Tatin Lowers. Aku ya duwe. Jenengan nggih kagungan, Pak? Gadah. Oh, nggih. Napa? JSL. JSL. Jumbo Siswanto Lowers. Jalur lintas selatan. Nggih. Saya Pipit ya duwe penggemar soalnya. Aduh, penggemar. Pipil. Apa? Pipil. PPL. PPL. Heeh. Pipit Lovers. ngoten. Nggih. Aja lamis. Aja lamis dibawani. Nano. Adaan seneng sinden ki anggere bunder cilik endek ngono ki mesti pripun? suarane ki bening. Tak kira ngerek glundung nggih. Eman-eman Wong bunder cilik ngoten kok. padake undi-undi apa? Becik alu Becik wong perang saja mong welingku aja lamis. Yen kowe seneng lamis gampang kena ing bantu bantu. kuwi ketoke tembang ning kuwi ya dongane Mbak Pipit. Mula sapa bae kakung sing arep caket karo Mbak Pipit ya aja lamis. Nek iya ya iya nek ora ya ora dadi ora dolanan atine wong wadon. Nggih, manis di awal engko mburi-mburine ning Nah. ning lek entokke wae manis ngono. Nggih. Kari-kari yo. Tumraping Tumraping sesrawungan. jan ketoke tutuke ora mengo kok suarane banter ya. Kayak apa, Mas? Dadi ora mengo ning banter. Nggih kuli ngusah manuk. Kuli nang gusah manuk teng sawah niku lho. Mosok manuk digusah. Lah nggih Sok nek manuk ki iso Lah digusah. pripun? Dikandangi. Dikandangi. Kaya peniti gamelanku mau. Dilebokke kandang. Mbok aja Seneng. seneng lamis. Seneng lamis. Seneng lamis. Padha karo Padha karo demen citra citra
Ya, aja lamis, buka saka bonang Mas, monggo. Ya ya ye, ya ye ya ya ya. Cepuk tukuling jamur prasasat non non ning non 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 oh injih sembah nuwun monggo katuran lenggah Mbak Pipit. Wah wis iki panyuwunane Bapak Lurah Ngargomulya wis dituruti.